Marani sing ngendhek. Pikir nang ndi? Iki apa gopir to, Pak? Heeh, pokoke nek sekoke. Oh, alah mulakno kok iso mentul-mentul. Ayo, ayo. Apa cek? Ade kaya mentok. Ngene-ngene sret. Ngene sret. Ditakoni bidadari dari kota. Dari Guyangan. Enggak, Madiun aku nek guyon. Ki tenanan iki putri saka kota Madiun. Di salam men cek. Wah, jan putri nek kuotot. Sugeng dalu Mbak Ayu. Alah. Iki dicek, mikir dicek. Oh. Oh, ngono. Dadi beda-beda kok ya. Waranggana iki ngecek mike beda-beda. Beda-beda. Nek kowe lek ngecek piye? Ngecek mek piye? Cek one ngoten. Lah niki nek ngecek. Ada kaya wong nguyuh ya kae. Ngene. Ah, piyaine serius, ora kena dijak guyon. Oh, ngoten to. Oh, nggih. Awake dhewe ya kedah serius. Nggih. Kudu menghormati. Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Aku mau sone sing elek ya. Ngapunten sonipun pun ngoten nggih Mas. Base dikurangi aja ditambahi. Mengko ndak ndarani aku lanang. Oh, alah. Ngapunten nggih. Nggih, sugeng nawon nggih Mbak Ayu. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih pripun kabaripun? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki rawuh jam pinten? Menika wau rawuh jam gangsal. Jam gangsal sampun niki mriki. Pun tanggal jawab dipun timbali kan Pak Lurah nggih. Oh injih alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, Pak Lurah niku asmanipun sinten, Mbak Ayu? Pak Lurah menika asmanipun sinten? Pak Sugeng Anto. Pak Sugeng Anto SH. Pak Sugeng Anto SH. Alhamdulillah. Heeh. Ya ini awake rada Oh greges-greges. ngoten ingkang pundi menika Enggak piyantun? wonten mriku. Ngaten nggih. Nggih. Oh injih. Mangke ngersakaken tindak wonten manggung duet kali panjenengan. Makaten. Kepengin mbuktekake panjenengan ayune kaya ngapa lek disawang kok kaduan cantik. Alhamdulillah. Nggih. Injih. Menawi dicedhaki cantik napa mboten? Injih alhamdulillah nggih. Iki kok ana demit to? Iki niki napa to niki? Lah ya mbuh. Kok kaya kucing? Sik to. Kok santeran ndali kenekan iki napa? Lah ya apa to ki? Iki apa ya? Niki jenengan menika kalih sinten? Ya kalian sak rombongan komplit wonten. Kok wonten sing kados jawili kula menika? Lah ya mbuh. Banci. Lah biasane banci. Ora to. Kok kaget kok kaget. Refleks. Roh kowe iki refleks kaget. Nesu. banci matane. Oh wis ro lanang. Heeh. Ngapunten, Nggih. menika Mas Uncek nggih. Mas Uncek Sanusi. Nih. Wedok. Rene. Oke. Ada berapa? Dasar diuntir. Lah wong aku wis ngomong. Aku neng kono, lah nyapa ndasku kok mbok demek. Kok iso Sopo sing demok ndasmu? Ndas kok kono lho. Tangan kowe ra gedok iso demok ndas iki lho. Alah, ndasku mbok demek mbok grayang ngene. Endi? Lah emang aku mung pas ngene. Lho, Sugeng rawuh, Nggih. Pak. Nggih. Lah aku ngene kok mbok demek Aku ndasku. mau ngene. Lah Aku kuwi mau ngene lho. kuwi demek ndasku. Mosok ndasmu mbok ganti nang kono. Lho, banci iki ndase loro. Oh. Lah kowe krasa ora lho, Cek? Boten nih. Ora lho. Ndak terane tak taleni pucuke tak bete mengguri kok. Makane nek pedhang ki tak omongi to, Mas. Aja Piye? demek guri. Terus demoke Kena ndasku mak teng-teng. ya sepurane. Sakniki ngapunten nggih. Piye, piye? Kula mboten jarak napa mboten iki kenyataan iki. Kenyataane piye? Piantun putri-putri ibu-ibu mbak-mbak waranggana menika Heeh. umpama dandan kan wis wedok. Heeh.
Dadi arek lungguh barang ki lak nggih mboten bingung to. Heeh, celenat. Karek plek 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 plek. Heeh. Lah beda kalih kula nek mboten ditaleni ndase dupene mengguri lak ya kelungguhan. Lah boyo yen tak Apa nate kelungguhan ngono tau? Nate lali mboten kula taleni kula lungguh mak plek perpet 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 arek semaput aku. Lah boyo yen tanggapan ngene iki ndase tinggal ngomah. Ndasmu kuwi tinggal ning omah. Lah ngopo? Wong kuwi gaweane Gusti Allah ya. Ora lim-liman to? Kok ya jenengan aja ngono to Mas Uncek. Ngapunten Mas Uncek menika nggih empun nikah nggih. Sampun. Tenan Mas rapi tenan Mas. Wis Malah kalah kowe nuk. Walah ya wong. kirek. Heh? Kirek lho mosok. Heeh. Wonge mosok kirek. Iya, Jare kelinci. kecilian. Cah cilik kok sembrono. Oh iya. Rene, iki manggone ning ndi? Ya manggone ning kene. Ning Mosok panggung. manggone kuburan. Oh, gelem. Manggone ning kene. Gelem manggon kuburan. Ya sok mben. Oh, sok mben dina apa iki? Iki dina apa to? Ki mau Iki Rebo Kemis. Oh, sok jemah, gelem. Sok mben jemah to? jemah sok mben. Oh, jemah ngarepe, gelem. Gak aku. Mosok coba ngarepe. Lah nekmu milih dhewe lho. Setahun Tahun ngarep. Piye tahun 2200. Dadi ora enek wong kae gari aku dhewe. Lah terus nek kowe mati sing ngurusi sapa? Lah entok ae dilatih kirek ya entek go suwe-suwe. Aja ngono menungso kok didilatih kira rene. Nek sampean iki lanang nek meninggal iki ra bingung. Lah nek kaya aku. Lah ngopo? Leh liarne ning musala ora bingung. Piye? Lah nek lanang niki almarhum Mas Uncek iya ta? Umpamane lho iki. Iya, umpamane aja opo liyane aku ngopo to? Eneke kowe. Mbok nanang apa sapa kuwi lho. Aja nanang ya nggo duwen, nggo tuntun-tuntunan nanang. Terus umpama wedok ya almarhumah. Almarhumah. Dan nek banci apa? Yo gampang no. Apa? Aluminium. Maka aku mbak kira magicom. Ya kan menghangatkan kamu Iya kamu mau dihangatkan. Gak. Ndang ayo toh. Ora, aku Ndang cilik. toh. Aku modelku ngene normal rumasane. Masa toh? Lanangan asli kok. Kok ya aja ning kono. Lihat. Nganu aku wah. Temen ngomong. Jangkrik. Manuke dicekel. Ngapa? Lah boyo boponge weteng apa piye lho? Lah kowe mbok kekep enekku kok. Ben gak numcelep. Alah padune penasaran ya. Mas, Padune penasaran apa? tiga yo gede. Ketoke hernia to kowe. Ketoke hernia ta? Ora. Gudi mbumbu. Ngono kok jare aku ki lanang, aku ki lanang. Lah karo aku ya mbumbu ngono lho. Ya mbumbu lah nyopo lho. Pikiranmu elek ki, kotor. Lah kok iso? Victor cah ki. Kok Victor kepiye lho? Pikiran kotor. Oh, ora. Wong ki kudu pikiran yang positif. Contone piye? Oh, kayak Bagor Wetan mriki nggih. Ha, jaga lewon di sini. Jaga lewon. Masyarakate guyub rukun. Bener wi. Bodho napa niku jenenge urunan Nah. nanggap wayang. Bar tak kula ndongakne nggih, muga-muga mantun nanggap wayang hasilnya brambang melimpah. Amin. Pertanianipun melimpah. Amin. Sehat sedayanipun. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Oh, ndongakne sik. Amin. Wis. Wis to. Wis. Aku mau wis ndongake lho. Apa? Ya ndongake kagem warga kene muga-muga berkah barokah. Lah, sakwise Aku mau ndongake kabeh, saiki diparingi tetembangan. Nggih, menika Wah, pamundutanipun. wadah sangat mengkene mboten cukup wonten ing limbuhan wonten goro-goro. Tirosne kau Pak Lurah. Nggih, iki ge nembang sithik ngono bariki Pak. Oh niki Rasa nembang wonten to. meh raina wau nggih. Ah, meraino wonten. Terus niki nggih wonten. Golek saking akeh sing nyuwun lagu nek enek sing kesingsa nyuwun pangapura. Ha, Nyidam Sari Jinemat Ulur Kambang. Kula Kenjo Bucangik. Nggih. Menika gitase wonten. Nggih. Nggih. Wah, kuatah sanget pundutanipun. Nggih. Oh, iki duit 100.000. Alhamdulillah. Nggih. Saking hamba Allah. Nggih, sing marang apa sinten?
niku? Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat rawuh. Nggih. Aturaken sungkem bekti Pak Camat, Pak Lurah. Mengke beban niki nggih bar tembange Mbak Manuhara, Pak Camat, Pak Lurah diaturi tindak panggung. Ngaten, nggih. Nembang apa bawa sik? Nggih. Heeh. Apa? Mbak Manu ana Nyidam Sari, ana Mehrahina. Pelak. Ndang bawanan sik. Gen ketok asline suaramu. Oh, kaya apa? Bisa ora? Bawa. Wah, apik tenan suaramu. Ya ampun, Ti. Padha lanange gelut Mas. Gak. Ya mbok ya Gede kono. sik urung. Lah iya masa gedhi Mas. Gedhi to. Walah. Lemak jegagul. Iki tak tok maneh anak kula. Heeh ya anakmu, heeh. Aku anakmu. Ya meneng wae iki ra yo cilik kok ya. Sik nakne. Mas arep kowe apa dadi bapake? Sik aku anake. Oh dadi dapuk anak. Tak tok maneh bojoku merantau, bojone jenengan nggih. Heeh ya. Ya. Ya dibawani sike. Rina pantang rani Luar biasa ora mantra-mantra suarane Mbak Manuhara. Ya jas. Hendak kula meminta walah anakku neng ndi ya? Anakku neng ndi ya wit sore kok ora ono. Heeh. Bu. Oh, ya Allah, Dok. Sampeyan mau teko ndi digoleki lho, engko dilungkas ayahmu mulai kerja. Dolan tenggane Lekji. Oh alah, baru cek Brambang to? Cek Brambang, Bu. Oh iya, aja dolan ado-ado ya. Engko nek digondol pek-pekan. Nggih, Bu. Anak kula niku kalih. Loro. Sing setunggile tasik nembe saged belajar. Heeh, terus? Olah kula culne kula kula napa niku jenenge camne dedeg. Heeh. Nek wayahe mangan kula ke ember. Iya. Kuwi menungso apa udu? Engko adikmu goleki ya. Nggih, Bu. Engko goleki engko adikmu. Aja nakal-nakal ndang ndang gendho cek Brambang. Nggih, Bu. Heeh, sok ben dilungkas sunat. Wedok lali aku. Wedok ya, wedok kok sunat. Mboten. Iki ning daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Pak Anto Nah, kalian Bu Yuni. walah anakku karo Pak Lurah masuk metune iki. Masa aku anake lurah? Iya. Pak Lurah ki mbiyen mantanku to, terus jaman semono ki urung dadi lurah kuwi kenal aku terus metune kowe iki. Alah, Pak. Niki putrane lho, Pak. Njaluk wit. Kok iso njaluk sangu? Ibu ajeng nopo? Ibu Eh. ajeng nopo? Mama ki nganu lagi belajari bocah-bocah ki vokal, dadi yo entek disedot anak-anak Oh, iki. ngaten to. Heeh. Rungokne sik. Nggih, Bu. entuk nugrah yang mana Mbok macak bayi lanang ora bayi wedok ngono kuwi. Adikmu goleki. Adike goleki. Adike. Lah kan buke banci. Dadi anak-anak bencong. Iya, adikmu goleki aja leh dolan ae goleki. Ya. Gone Pak Puk kono goleki sik. Adike. Iya. Walah. Goleki wayahe makem. Nggih. Sayang sik. Oh alah, Salim Nduk, Nduk. sik. Salim kene. Mik apa ora? Darono. Ngapa Anakku setep, Mas. Anakku setep. Butuh pertolongan. Aduh, kaya bejigal aku. Ya Allah, butuh pertolongan, Mas. Anakku setep, Mas. Walah, tak Mas.
Mbok edan. Wong anak setep kok ditumpaki. Di nganu dodone kaya ning nganu ngono ke lho. Ning puskesmas ngono ke lho. Ya dodone ora sak ditumpaki ngisor. Oh, masa kok tak goleki adik sik. Ndang goleki adik. Aja gawe kuwi njrimpeti wong. Suarane tuh randek iki. Lah iya. Aku iki arep budal iki gek mangkat, gek ora. Lah kok wis entek aku. Ayo. Nosan para Diampot. Anakku kok gotot to. Babuke ya gotot. Oh alah to lele kok ya. Sampeyan iki mengko ndi? Main layangan. Aja layangan awakmu tur sakmono kok digondo layangan ucul. Layangane cilik e lho. Cilike sak pira? Cilik sak nggone ibu ya. Sak endi? Wingi sing dipeme kae lho. Oh alah rene lungguh kene. Segitiga kae semono. Lungguh kene, pangku. Pangku kene lho. Gak Pangku kene buke aku kene. ra penak aku. Kowe kok ngene nek iku. Sik. Kok sik. Aja dolan ada-ada. Engko pakmu mulai digedhek ndasmu engko kok. kalis gedah. Ya Allah, wis mantuk sekolah ki meng. Ora dolan nang sekolah. Lho. Aku itu katok. Ya ampun. Ya Allah lucune. Lah kok wis samene gedine to, Le? Bar sunat. Walah, oh ya bocah kaya deloken to ki. Pijete pucuk. Kowe katok gajah-gajahan. Kathok gajah-gajahan lah tapi niki deloken to. Apik ya. Apik suarane beda. Lah sing pucuk kan kuwi mau. Heeh. Sosok sing tengah, rada tengah. Oh, rada rene nek. Ora muni. Lho. Kleru nggonamu ngono kok. Giyedhik ngono kok. Njajal Pak ngene jenengan muni mboten. Aja. Gak. Lho, berarti jenengan kalah kali Mas Uncek. Kalah perkara apa? Lah Mas Uncek ndelok to? Lho. Lho. Berarti ngene jenengan nggih muni. Aja gak. Endang kok. Aja muni ku ora ngono kuwi engko. Pucuke tok. Ora iso. Pak. Kersane Pucuke tok kaya iki lho. Kersane Pak, lho. mboten penasaran. Pucuke mung endang to, Pak. Pak diapusi ae. Gapusi piye? Katokku manggo. Oh iya tak ngono. Gak kualat. Kualat. Nek kaca. Aja munine ora cikuk-cikuk ngono malah. Aduh, ngono. Anu nggane Mas Wit. Aku dek wingi pun dinodai karo Mas Wit. Mas wis sing endang ta? Nggih. Nang apa? Aku dilebokne hotel. Heeh. Lah kok wonge ra teko. Lah terus? 3 dina bayar di hotel nganggur. Wah, tanggapan terus kok. Mas Wit, sehat selalu ya, Mas. Jaganen anakku ya, Mas. Lah anake we ning kene kok jaga lho. Oh, iya Rene. Rene, Piye to ki? Rene. Ketoke kok membel-membel iki ngompol iki. Ya. Nyapa? Iki mbok demoki ngene lho, Nak. Wong lanang padha lanange kok Padha lanang kok tak bales kowe kok. Endo no iki lho. Kok ya Kasih Mbak Mano. dalam. Dane Pak Lurah karo Pak Camat diaturi tindak panggung ya. Ngoten. Ah, seperti musik Mas Joro, yo kaya apa? Ah, monggo Pak. Alhamdulillah. Nggih. Oke, Matur saestu. suwun, Pak. Ya Allah. Dan
Pak Lurah jane wis lho ngekeki contoh lho. Lah piye? Pak Lurah kok urung. Pak Conto urung. Mau wis ninggali aku. Wis diwakili. Lali gitu. Ninggali donga pangestu. Oh iya kok padha ya Mas. Nah, sing baken kuwi dongane kuwi. Menika disukani Bahtera Cinta. Nggih. Oke. Kalian sinten sing apal? Nah. Ayo sinten? Oh, Wiwi. Bahtera Wiwi, Cinta yo, ya. Wiwi. Sak rewangi ayo. Spesial kagem Pak Lurah, Pak Anto. Mugi Ini- brambangipun sukses Pak Lurah. Amin. Ini juga dapat transferan Mas Unjek. Nggih, saking Menika dari Bu Ayu ingkang mapan wonten ing Australia. nah, nggih. Nggih, dapat transferan 1 juta kagem Cak Uncek 500. Kula nyuwun lagu sesideman. Matur nuwun Bunda Ayu. Repot-repot. Mas Wow. Ucek sampean iki sik cilik ra pareng nyekel dhuwit. Nah, kawa. Bu Dwi, Titipno aku. paring ana 500.000 kanggo Mas Uncek wis ditransfer karo Bu Ayu ingkang mapan wonten ing Australia. Matur sembah nuwun Sembah Bu Ayu. nuwun Bunda Ayu. Biasane nyawer gen TikTok kok. Heeh. Ya iki nyawer Sehat-sehat, secara Bu Ayu. transfer. Gen ditampa karo Mas Uncek awake dhewe mung diamanahi. Nah, ya. Nyajak ditampa saka Bu Dwi kuwi. Nah, Nggih. cash saka Matur nuwun, Bu. Nah, matur nuwun ning kamera karo Bu Ayu ingkang wonten Australia. Bunda Ayu Nggih. sembah nuwun mugi berkah barokah. Amin. Usahanipun wonten Australia tambah sukses. Nggih. Kene cah cilik ra pareng nyekel dhuwit. Cah cilik ra oleh nyekel dhuwit. Engko nek ilang tak delikne ae. Deleke ngendi? Eh? Deleke ngendi? Oh, nang kono aku wani banci ra apa-apa. Ora. Ki gandeng aku ki Apa, Mas? mesake Apa? karo kowe. Nyapa? Dadi kowe 100. Ora usah. Tenang. Ora Mas, ora. Moh. Ikhlas. Moh Mas. Iki soalé lagune Bahtera Cinta. Ora moh. Oh, lah Moh, ya wis. moh. Kowe Mbak Wiwi anu Manohara moh ya wis. Masa siji tok? Gelem Mas, gelem. Wis omong moh. Iya Mas, ora apa-apa Mas. Monggo Bahtera Cinta. Bahtera Cinta yuk katur Pak Lurah. Yo. Kaya aku tolong aku. Pak Ah. Lurah, sampun Bahtera iki Cinta, Bahtera sampun. Cinta. Ah. Niki Di- mau nggih wonten request Bapak. saking Saking Linmas wau request dari masyarakat panitia suruh naik ke panggung gitu. Oh, ngoten. Nah, nggih monggo. Ket Ayub ngoten iki Oh, wau. ngoten. Oh nggih. Payupan. Monggo. Mangga sepotipun Mas. Ah, ya. Serampat. Selamat. Iya. Sepotipun serampat mawon. Coba kaya ngomong. Monggo panitia Monggo Mas Wit. Pak Ji. Ya. Terang dulu enggak dong. Suwira ketemu kok ya tambah bagus ya. Pundi panitiane ingin kejibah nayub sekejap monggo kangge syarat. Oh, ngono ah, ya. Ayo Mas Unjak. Endi? Dijogeti no. Ayo. Kuwi to mano. Lah piye Mas? 50 kok ora cukup iki lho. Loh, lah omahmu seragen lho. Iki engko tukoke bensin. Heeh. Ora kok nggo mobil ku ora. Apa? Nggo ngobong kowe. Wapuk. Pamundhut saka Pak Lurah sik sitok merah jambu. Nah, nggih, iki wau merah Diaturke ya. jambu. Nggih. Saka panjenengane Pak Lurah. Nggih, ingkang Mbak anu, Mbak so jenenge Cungpe karo Mbak Oh, Mbak Cungpe. Ova Lika. Mbak Cungpe, Mbak Ovalina nggih. Saya juga terima kasih Mbak Manu ini saya diberikan Oh, nggih. kenang-kenangan gambar dari pensil. Wow. Daking dari Mas Budi pensil Kediri. Ini kau memberikan kenang-kenangan sebuah gambar Karya nggih. karya. Nah, terima kasih. Alhamdulillah saya banget nggih. Nggih, Matur sembah nuwun Mas Budi. Mas Budi pensil Kediri terima kasih. Nggih. Nek tak lemlek ning nggo tembok. Nggih. Ya. Niki nggih. kenang-kenangan. Niki dirawuhi Pak Waris Sugiono, Nggih. dokono kene. Oh, nggih. Niki lengganten Sembah mriki, nuwun. sembah nuwun. Maka para kanca pun aturaken lagunipun Merah Merah Jambu Jambu. pamundhut saking Pak Kepala Desa. Yuk, dadah. Nggih, kagem ingkang ngantosi lakon wayang sekedap menika tasih setunggal ingkang dereng kula aturaken. Menika saking Mas Abi Pradana, Badrul, nyulagon Gerajakan Banyuwangi. Oh ngono ah, dasare sing ro nembang ana loro ana Budwi kelawan Nduk Dita Intawati Nah. sing asli saka Banyuwangi. Oh ngono Cocok ah. niki. Nah,
Saking oke sing nyuwun lagon ya Mas Unjak. Nggih. Kula rada kedawa-dawa nggon limbuhan nyuwun pangapura. Oh, ngono ya. Coba kaya apa Buduwi karo Nduk Dita Intawati genti garap gamelan. Musike gen ngetukne gamelane. Oh, ngono. Gen balik rasane ning gamelan meneh no. Ya, ya. Kendange Banyuwangen disiagake. Oh ya, ya. Monggo menawi tasih kathah mengke dilajengaken wonten ing goro-goro. Oh, ngono. Ya. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo Mas Badrul.